sawetara tansah anjrek pindho tugu Sinongkarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayang kulit ya. Pada malam ini, pada season yang pertama, tentunya ada Ki Kaum Tritonggo, Ki Windy Sugianto, Ki Edu Andi Pramono. Season kedua nantinya pada setelah acara ribuan atau koro-koro, tentunya ada Ki Slamet Marianto, Uki Isangit Abdilo, Ki Galit Ibu Ibu. Pagelaran wayang kulit pada malam ini, semua selamat menyaksikan. Nyadong dawuh sinuwun. Piye? Nalikana Pasewakan Agung kuwi Hamsa dimbaka klawan Supala tak utus
ngupaya ratu cacah satus negoro minangka tumbal goning sun bakal nganakake sesaji rudra nganti dina iku wis entuk pira ratu ana sing wis kok bondo ning paku jaran apa wis jangkep satus. Eh ladereng sinun nyuwun pangapunten. Dinten menika kula tetiganipun awit saking berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuhun. Dinten menika kula kelawan kadang kula Yayi Dimba lan Yayi Supala sampun pikantuk 97 Sinuhun. Nuwun inggih Sinuhun, kurang telu negara mara ingkal kados. Wei ladalah. Bagus. Bagus pancen wasis tenan sira Dimbaka. Jumbuh kelawan apa kang dadi dami-damaku. Wei ladalah abot kabeh Dimbaka. Kowe iki usul apa bunuh diri lho. Ngeten Kakang, kula niki namung clemongan adek. Kuwi do gremang-gremang nek apa kuwi? Wani ora kuwi? Nuwun-nuwun nggih, sandika sinuwun. Kuwi wong telu kang bakal tak dadekake minangka jangkeping ratu satus negara. Nuwun nggih sinuwun, sandika ngestaken dawuh. Kepareng awit madhal pasila. Sang Pati Sigra Hanata Baris Yawi Jiku Malang Dampya-dampya ku meregut lampahing Yayah Suro ketawek himo karono bibar nampi sasmitaning Bathara kinen hangatane ritual agung sinebut sesaji Raja Soyo Yai Samyaji, ngulunaken layang ulem, ingkang suraosipun. Kula miwah Koko Prabu Mandura menika kapuring prapta wonten ing negari Ngamarta. Kados wonten babak prayogi ingkang badhe paduka dawuhaken Yai.
sesampunipun Prabu Sri Maha Punggung menika dereng wonten Narendra ingkang sembodo sarta kuwami ngawontenaken sesaji Raja Suya jalaran menika awrat sarat-sarananipun lho Nyai kapten Koko Prabu inggih. Menawi paduka Kyai Prabu Samyaji menika mangke murungaken sedya. Tadi karena nikah swase nyadong dawuh sinuhun nggih nalika ana pasewakan agung kuwi Hamsa dimboko kelawan Supala tak utus ngupaya ratu cacah 100 negara minangka tumbal koning sun bakal nganakake sesaji Rudra nganti dina iki wis entuk pira ratu ana sing wis kok bondo ning pakunjaran apa wis jangkep 100 lah dereng sinuhun nyuwun pangapunten. Dinten menika kula tetiganipun awet saking berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuwun. Dinten menika kula kelawan kadang kula Yayi Dimba kelan Yayi Supala sampun pikantuk 97 Sinuwun. Sinuhun. Piye? Nalika ana pasewakan agung, kuwi Hamsa dimboko kelawan Supala tak utus ngupaya ratu cacah 100 negara. Minangka tumbal koning sun bakal nganakake sesaji Rudra. Nganti dina iki wis entuk pira? Ratu ana sing wis kok bondo ning pakunjaran apa wis jangkep 100? Lah dereng Sinuhun. Nyuwun pangapunten. Dinten menika kula tetiganipun awet saking berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuwun. Dinten menika kula kelawan kadang kula Yayi Dimba kelan Yayi Supala sampun pikantuk 97 Sinuwun. Nggih nyadong dawuh Sinuwun. Piye? Nalika ana pasewakan agung kuwi Hamsa dimboko kelawan Supala tak utus ngupaya ratu cacah 100 negara. Minangka tumbal koning sun bakal nganakake sesaji Rudra. Nganti dina iki wis entuk pira? Ratu ana sing wis kok bondo ning pakunjaran apa wis jangkep 100? Lah dereng Sinuhun. Nyuwun pangapunten. Dinten menika kula tetiganipun awet saking berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuhun. Dinten menika kula kelawan kadang kula Yayi Dimba kelan Yayi Supala sampun pikantuk 97 Sinuhun.